lumrahe lanang gedhe kayane empen-empen kondaman nganteni simpet ah yuk opa ketemu pada dewekan selamarai lanang apa sangkane dempe wong zaman nganteni simpet siduk cina kucing mandung paladewa datang ke wong urip nunggal sabumi namung siji sing dadi pikiran ati kalesus kali kadhuk jero banyu miling kulu dari cecorate kumpang ayo konco saksek yo
aja banter. Awas nubruk. Us. Yo yo. Ya. Yuk. Sa sa sa. Oh ah. Oh ah. Le le le. Ya ya ya.